kemampuan menika niku mboten ateges menutup diri utawa menutup mboten open house. Istilahnya umpami masya dolan ngulon terus arep neng bloko ngliwati krenceng nggih panggah mampir. Terus mboten alah aku wis ketemu ning kono. Niki mboten forum tertutup resmi ngoten mboten. Terus cuma niki nglumpukne dulur badan bareng-bareng ben aja enek sing kliwatan ketika sepuran-sepuranan ngoten lho lek badan niku. Terus silaturahim ingkang gadah kesempatan monggo tetap dibuka lebar. Ingkang enem nggih tetep saene sowan dateng. Ingkang sepuh saene nggih marai ingkang enem moro ngene sing enom. Ngoten ta leres to? Sing enom sowan nang ngene sing sepuh, sing sepuh napa tindak nang ngene sing enom marai sing enom ben moro. Ngono lho, Im. Dadi ne gak ada bedanya enom sepuh monggo. Lek nios utawi pas liwat ngene dulure diampiri kaya aku. Lha lek liwat sedina ping 3 ping 4 kon moro terus wae. Aku mau wis krasa nduk lek arep wong ngono. Mboten tak ngerti juga bagaipun nggih, ngaten nggih. Tidak menutup rumahnya masing-masing terus ala itu enak lho sak waya-waya bensin entek jenenge wong apese tiyang terus ban bocor barang kan enten sing diliwati ngelak nggih saged mampir monggo diparani sedereke. Niki adalah kula ulangi malih bentuk dari ciri dari anak-anak yang solih-solihah nerusne tali seduluran saking tiang sepuh-sepuh rumien. Wah seneng ngeten niki Mbah Bayawae dhewe yakin. Ayo tak usahane lah. Mampir Mbak Sol. Denane aku yo mampir no bodo. Wes bar. Yo sesuk ta. Ali waktu ya mampir. Tapi mesti tak salam. Pak Noh ketok, Pak Noh. Mana Heleh? Gila, cok.